美图要 alınmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmatul Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ila ruhil khalqil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin wal a'immatil arba'atil mujtahidin khususan ila ruhil muallifi hadzal kitab. Asy-Syaikh al-Imam Muhammad bin Ahmad al-Ghazali rahimahullahu taala wa ila ruhil asy-syarih Syekh Muhammad Nawawi al-Bantani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Nah, acing lendihan temen kalau sampai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain. Amin. Kemarin Imam Ghazali menjelaskan bahwasanya orang mencari ilmu itu terbagi menjadi 3 kondisi. Yang pertama yaitu orang yang mencari ilmu agar ilmu tersebut itu menjadi bekal menuju ke akhirat, yaitu orang yang mencari ilmu tidak ada tujuan lain kecuali karena untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Maka orang seperti ini termasuk orang yang beruntung. Nah, ini sekarang kita masuk pada kelompok yang kedua. Sapa? Wa rajulun talabahu liyasta'ina bihi ala hayati. Piye jam? Wa rajulun lan wong lanang talaba kang golek sapa rajul. Hu ing ilmu, ai al ilma tegese ilmu. Tujuannya apa? Liyasta'ina supaya gawe pertolongan sapa rajul bihi kelawan ilmu. Ala hayatihi ing atase uripe rajul, ai ar-rajuli tegese rajul atsani kang kaping pindho, urip al-ajilati kang cepet, ai al-hadirati tegese kang saiki. Wayana lan memperoleh sapa rajul bihi kelawan ilmu, ai ilmi tegese al-ilmu, memperoleh al-izza ing kekuatan, ai al-quwata tegese kekuatan, wal karama lan kemuliaan, wal jahalan pangkat, ail qadra tegese kedudukan, wal manzilata tegese kedudukan, wal mala lan harta. Wa huwa utawi rajul iku alimun iku ngerti sapa rajul bidzalika kelawan mengkono-mengkono tujuan mau, ai bisa babi dzalikal gharadi tegese kelawan sebabe mengkono-mengkono tujuan. Mustasyirun tur iku ngrasakake, ai mudmirun tegese menyembunyikan fi qalbihi ing dalam atine rajul, menyembunyikan araka kata halihi ing lemahe tingkae rajul. Ai du'fa qalbihi tegese ing lemahe tingkae rajul. Faqauluhu mongko utai dawuhane musannaf rupane dawuh raka kata qalbi iku li alimin kedue lafal alim wa mustasyirun dan lafal mustasyirun. Wa khissata danaati maqsidihi atau wa khissata maqsidi lan ing rendahe tujuane rajul. Ai danaata maqsidi tegese ing rendahe tujuane rajul. Utai lafal maksud iku bi fathis shadi kelawan diwaca fathah shade. Ai maksudi tegese tujuane rajul. Fahadha mongko utawi wong sing kaya ngene iki ay ar-rajul tegese rajul iku minal mukhatirina saking wong sing membahayake al-muqarribina tegese wong sing nyedhakake anfusahum ing awak dhewe rajul ala khatarin ing atase atau ala khatari halkin ing atase bahayane kehancuran. Jadi walhasil negara Imam Ghazali ingin mengatakan bagaimana orang nomor 2 itu adalah orang yang mencari ilmu. Iki karang Bidayatul Hidayah ya. Kitab Bidayatul Hidayah dari awal itu adalah kitab yang membahas tentang tata cara seseorang berangkat menuju nemuni Allah Subhanahu wa taala. Di sini Imam Ghazali kemudian menjelaskan bahwasanya ana wong golek ilmu
tujuannya tidak ada lain kecuali untuk ya kanggo urip donya. Nah, misalnya ilmu apapun ya. Ya misalnya kanggo kerja ya utawa kanggo terutama ilmu dunia. Apa kok ilmu dunia? Ilmu akhirat. Ilmu agama digoleki kanggo apa jenenge? Kerja. Ya misalnya wong kuwi apa ya? Kaji agama ben engko nang kono misale contoh ben nang kono engko dihormati karo wong misale tujuan duniawi belajar agama ben supayane misale dianggap kiai misale tujuan duniawi belajar agama ben supayane misale nang kono diundang ustaz diundang ono ceramah dan yang lainnya misalnya itu duniawi. Maka ketika orang mencari ilmu kok tujuannya seperti itu. Di sini Imam Ghazali mengatakan dan dia tahu loh ya. Dia tahu seperti itu tuh enggak sengaja seperti itu, maka dia masuk kategori al-mukhatirin. Yaitu mukhatirin itu apa? Orang yang menjatuhkan dirinya sendiri dalam kehancuran. Iya, itu al-mukhatirin. Terutama ilmu agama. Maka jangan sampai kalau sampai belajar ilmu agama itu tujuannya untuk itu. Jangan sampai. Terus piye? Ya agama ya kanggo golek keselamatan dunia akhirat gitu saja. Jangan sampai tujuannya ketika ngaji ilmu agama, terutama agama. Ilmu duniawi kanggo karwane ya aku duniawi ya. Tapi ilmu agama jangan sampai tujuannya itu adalah untuk apa? Mencari kehidupan di dunia ini. Karena ketika seperti itu artinya dia membahayakan dirinya sendiri. Itu seperti itu. Cek dulu ada sudah. Ada cek. Nah, lanjut ke ya. Saiki fa inna ajala. Saiki fa inna ajala mongko lamun toh nyepetake. Hu ing ikilah mau wong sing kaya ngono. Aya akhadha tegese njupuk atau mengambil hu ing ikilah mau wong bila muhlatin kelawan tanpa ditunggu-tunggu dindende. Apa sing njupuk apa ajalu apa ajale wong. Nek ndekne kok sampai mati cepet. Gampang ngono. Dia ajalu ku mati cepet. Jadi ndeke golek ngilmu tujuannya kayak tadi untuk mencari kemuliaan duniawi, untuk mencari ke ya harta duniawi, terutama ilmu agama. Ai waktuhu tegese waktune wong alladzi kang yamutu kang mati sapa wong fihi ing dalem alladzi. Qabla taubati ing dalem sadurunge tobat. Min dzalikal gharadi saking mengkono tujuan. Nek ngono piye? Khifa mongko dikhawatirake alaihi ing atase wong apa suul khotimati apa pungkasane yang elek. Jadi nek wong kok sampai golek ngilmu kok tujuan ngono kok durung rampung, durung berubah niate, durung tobat kok wis mati sik. Maka dia dikhawatirake suul khotimah. Maka pertama kali dalam masalah golek ngilmu apapun itu niate kudu pertama golek lillahi ta'ala ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Ana ilmu duniawi piye? Nah menurut saya sebenarnya tidak ada bahasan ilmu duniawi atau ilmu akhirat. Karena ilmu duniawi pun sebenarnya itu juga min ilmillahi subhanahu wa ta'ala. Jadi baik ilmu dunia tuh, nek ono bodoh wae Kang. Bodoh kayak kemarin. Bodoh kowe tambah rusak meneh. Ya bodoh tambah gak jelas teh. Terus nek ngono piye? Ya wes nek ngono berarti tugas kamu adalah tetap belajar tapi berusaha untuk memperbaiki apa? Niate. Orang tuh bisa berubah gitu, orang bisa berubah. Ya ada diperbaiki. Wa huwa utawi sing jenenge suul khotimah iku al mautu iku mati bi ghairil imani kelawan tanpa iman. Jadi sampai meninggal tanpa iman. Na'udzu jaluk perlindungan sapa kita billahi kelawan Gusti Allah minha saking suul khotimah. Wa baqiyalan isa tetep apa amruhu apa urusane wong. Ayahaluhu tegese tingkai wong fi khotoril masyiati ing dalem bahayane kersane Gusti Allah. Lillahi kanggone Allah taala. Fa in syaa mongko lamun to ngarepake sapa Allah, afa mongko ngapura sapa Allah anhu saking man. Wa ila lamun to ora ngersakake ya fala mongko ora ngapura. Jadi walhasil ini ketika wong mati kok suul khatimah. Delok sik suul khatimah nang kono nek sampai dikarepke dalam mati dalam kondisi piye? Orang iman berarti artinya dia kufur. Nek ketika seperti itu jelas itu berarti apa?
dakhala finnar abadal abidin. Ya. Tapi nek nang kono suul khotimah yang dimaksud itu adalah mati dalam kondisi ora apik. Mati dalam kondisi maksiat misalnya. Mati dalam kondisi ono to gak? Akeh, ngono ya. Wong bar ngombe-ngombe jongyang tengah dalan nabrak mati. Gebuk masa mati. Ya, wong nyolong pitik digebuk masa mati sampai tobat misalnya. Ya, itu banyak seperti itu. Jadi dia itu mata fi halatil ma'asi. Jadi dia meninggal dalam kondisi maksiat. Nah, ketika seperti ini bagaimana? Nek pancen kayak Gusti Allah sok. Nek Gusti Allah ngapura ya di ngapura. Nek ora ya berarti piye? Benar. Tapi ora abadal abidin. Ya, bedane ngono tok bedane. Sebab gesek ya. Wis. Lah saiki wa in wufiqa lan lamun to dipitulungi sapa wong utai lafal wufiqa iku bil bina'i di mabni akilil maf'uli mari mabni maf'ul. Ai wujjiha tegese diarahno sapa wong li taubati maring tobat. Qabla hululil ajali endem sadurunge tumekane ajal. Ai intihail ajali tegese mentoke ajal. Apa ajal ki mau muddatil mauti tegese mangsane mati. Wa adhafa lan nambahake sapa wong ai dhamma tegese ngumpulake sapa wong ilal ilmi maring ilmu ngumpulake al amal ing amal. Awas lo gelas lo. Wa tadaraka lan nusuli sapa wong ma ing perkara farwata kang ceroboh sapa wong fihi ing dalem ma minal khalali saking cacat ail fasad ditegese rusak fi amrihi dalam perkara ni wong. Ya, ini misalnya kok dekne sebelum meninggal dekne kok iso tobat sih. Kok pertama tobat sih. Tobat iku carane nang Islam paling iku gampang. Tobat iku ora kudu terus kayak wong Bani Israel kudu membunuh dirinya sendiri, enggak harus. Tobat dalam Islam itu sementing satu di situ meninggalkan maksiat yang dilakoni. Loro ada rasa penyesalan. Ada getun karena melakukan apa? Maksiat. 3 tidak ingin mengulangi apa? Maksiat lagi. Itu seperti itu udah tobat. Adapun baca istighfar itu sunnah hukum. Ya, baca istighfar hukumnya apa? Sunnah. Maka ketika dia seperti itu, nek ndekne kok iso gelem tobat kayak ngono kuwi, terus kemudian nambah ngamal ke ilmune, ya. Nek ngono piye? Iltahaqa mongko dipadakake sapa wong bil faizina kelawan pira-pira wong sing bejo. Kenapa fa innat taiba krana sak temene wong sing tobat alfa'u taifa iku li ta'lili kedue faedah ta'lil. Sak temene wong sing tobat minadz dzambi saking dosa iku kaman kaya dene wong la dzamba kang ora ana dosa iku maujud lha kanggo neman. Di makane sampean jaddidu at-taubah kulla yaum. Setiap hari tobat. Karena apa? Nek dosa cilik iku iso ditobati, iso diilangi dengan sampean nglakoni perkara apik. Jadi innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Iku kebaikan itu menghilangkan dosa kecil. Makanya sampean ketika kok nglakoni keelekan sing cilik-cilik, ngelihat cewek misalnya itu rasane cilik-cilik. Ya to sing lagi teman-teman pokoknya. Ketika seperti itu piye? Yang wudu, sholat delok, dosa hilang. Tapi dosa gede ora iso. Dosa gede kok wudune ping pira wae menurut pendapatnya ulama, mayoritas ulama enggak bisa diterima dihapus dengan hanya sekedar nglakoni keapian, enggak bisa. Harus ada yang namanya apa? At-taubah. Makanya di situ at-taubah ngendikane para ulama jadidut taubah kulla yaum. Setiap hari kamu lakukanlah taubatan. Pertobatan massal. Kowe tobat to. Lah pertobatan iku tok lah kesalahane wong ngene. Memahami nek tobat kuwi artinya dia itu istighfar. Ini keliru. Tobat itu bukan istighfar. Istighfar itu hukumnya sunnah. Ya. Tobat tak omongno mau telu. Rukun tobat ada 3. Tok. 1 itu adalah tarkul ma'asi, ninggalke maksiat yang dilakoni mau. Yang kedua itu adalah apa? An-nadamu ala fi'lil ma'asi, getun
menyesal karena melakukan maksiat tersebut. Nomor 3 itu berusaha al-azmu fil qalb ala alla ya'uda limithli dzalika dzam. Jadi mempunyai keinginan kuat nang ati tidak akan mengulangi dosa itu lagi. Itu nek hake hakullah taala. Nek hake hakul adami, sampean misale ngeplak buruhan dikeplak di pelas misalnya. Poles ya. Maka ketika seperti itu bagaimana? Iso dikatakan tobat di samping 3 tadi. Ditambahin piye? Njaluk halale maafe karo buruhan. Nek sampean nyolong barange wong, yo njaluk dikembalike barange. Korupsi tobaté ya balikke. Ya, ndak bisa kok korupsi saya tobat, istighfar tok go peci ning jero petu ora bisa. Harus mengembalikan barang yang dicuri. Ya. Jadi enggak cukup seperti itu. Dikirane gitu terus nek go peci terus tobat no. Enggak, sama sekali enggak ya. Jadi tobatnya seorang koruptor itu adalah dengan cara apa? Mengembalikan barang-barangnya yang sudah dia korupsi. Iku tobat. Ya sampean nyolong barangnya wong kok ya tobat ora, aku tobat, tapi lagi mengembalikan. Ini enggak tobat. Ditobat harus kembali. Nek sampean kok dosane kodok salat, urung salat, tobatnya piye? Dikodoki. Kayak istighfar tanpa kodok enggak bisa. Harus dikodok. Gak bisa, sudah kodok gak bisa, gak cukup. Harus dikodok. Jadi harus ada apa tadi ya? Nyoba hiburan kopi ping 100 lho. Ya gak bisa. Sudah harus kodok aja kodok salat. Ya, paham ya. Wes. Dia mau. Kama kaya keterangan fil hadis ing dalam hadis. Wa rajulun lan wong lanang salithun kang nomor 3. Istahwadza kang nguasani, ay ghalaba tegese nguasani. Alaihi ing atase rajul apa asyaitonu sapa setan. Ya kelompok nomor 3 itu wong sing ora mung sekedar niate iku golek ilmu niate ben entuk pangkat gak. Bahkan dia sudah dikuasai oleh setan. Piye wong sing ngono kuwi? Yaiku fattakhadha nuli ndadekake sapa rajul ilmahu ing ilmune rajul didadekake dzari'atan ing perantaraan ai wasilatan tegese perantaraan ila takatsuri maring ngakeh-ngakehake ail mukatsarati tegese akeh-akehan bil mali kelawan harta wa tafakhuri lan bangga-banggaan ail mubahati tegese bangga-banggaan bil jahi kelawan pangkat wa ta'azzuzi lan ngrasa sombong ngrasa kuat ay sayruratil quwwati tegese dadekake kuat bi kathratil atba'i kelawan akeh boro-boro pengikut. Wah, jadi kaya awalan iki. Nah, kayak seperti pertama ya, santriku akeh. Misalnya ngono, golek ngilmu ben tujuane di mau jadi kiai, wah, muridku lu akeh. Wah, bangga. Pengikut saya banyak. Ya, saya contoh seperti itu. Atau misalnya kanggo mau golek ngilmu ben supane apa? Followernya akeh misalnya saiki mungkin kalau ya followernya banyak. Jadi subscribe-nya banyak. Lah misalnya ngono. Nah ini untuk tingkatane wong sing wis tapi nek bagi saya pribadi ya iki rungokno. Jadi ya kudu ndelok-ndelok barang. Maksud ndelok ngene. Nek mbiyen nang pondok iki pengalaman. Ketika nang pondok dulu saya ngaji di pondok itu nang kono memang golek ngilmu mutolaah kitab iku ben nganu engko nek aku musyawarah ben menang iku kuat. Saya pribadi dulu seperti itu. Jadi saya mutolaah kitab ya sinau iki sinau kae ya itu tujuannya ben apa? Ben kena debat karo kancaku menang. Iki jenenge at-ta'azzuz ya. Atau at-tafakhur, bangga-banggaan misalnya seperti itu. Lah ini benar kok salah? Aslinya seperti itu tujuan yang keliru. Aslinya. Tapi ternyata tujuan yang keliru itu harus dimanajemen dengan baik. Karena wong kuwi nek tidak punya perasaan untuk saling bersaing, itu tidak ada semangat untuk apa jenenge belajar. Maka ketika seperti ini
pertama nek tolibul ilmi sing awal pertama kali golek ilmu mungkin ya memang tujuan seperti itu nggak apa-apa ketika awal-awal golek ilmu. Imam Ghazali dhewe ketika awal-awal golek ilmu ya seperti itu. Dekne ya golek ilmu malah tujuannya golek mangan wong dhek ora iso apa jenenge iku. Ora iso mangan. Imam Ghazali awal pertama kali mencari ilmu dia nggak bisa makan. Jadi dia masuk nizamiyah karena apa? Karena nggak bisa makan. Sebab nang nizamiyah kono ana apa? Makan. Itu saiki ini mungkin kayak pondok Al-Miskat nih ya. Sing ngaji tok dipakani. Sehingga nek ana wong kelaparan pengen mangan gratis, mondok wae nang Al-Miskat ngono. Jadi dia ngaji tapi dipakani. Seperti itu aslinya Imam Ghazali itu seperti itu. Sampai kemudian Imam Ghazali itu menjadi alim tenan. Saking alime sampai beliau bisa menulis kitab yang jenenge Al-Manhul fi Ta'liqatil Usul. Yang mana Al-Manhul ini pada waktu itu menjadi kitab yang bestseller. Saking bestsellernya sampai nang kono nyaingi kitabe gurune Imamul Haramain. Sampai ngalahno, bahkan Imam Haramain sampai ngomong dafanani wa ana hayyun. Imam Ghazali ku aku dipendem karo Imam Ghazali sementara aku saya urip. Jadi aku dipendem urip-uripan karo Ghazali. Artinya apa? Gurune saya urip wis Imam Ghazali wis moncer waktu itu. Wis terkenal, wis masyhur. Viral sana kalau saya gini ya. Jadi maka dari itu perlu dicatat. Artinya bagaimana? Artinya memang untuk awal-awal kadang seperti itu. Nah, tapi kemudian di manage, ya, ditata yang rapi, ben supane niatnya tidak seperti itu. Niatnya enggak seperti itu. Awal masih seperti itu. Murid sing akeh, santrine akeh ya. Utawi lafal atba iku bi fathil hamzati diwaca kelawan fathai hamzah. Iku jam'u taba'in jama'i lafal taba'in. Kasababin kayak dene sebab lafal sababin wa asbab. Wa yadkhulu lan lebu sapa wong bi ilmihi kawan ngilmune wong mlebu kullamadkhalin ing saben-saben nggon lebu. Ai yamkuru tegese menipu sapa wong bi ilmihi kelawan ilmune wong. Makron kelawan tipuan kafiron kang akeh. Ya. Kala ngendika Allah Ta'ala wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum wala tattakhidhan aja ndadekake sapa kabeh aymanakum ing sumpah-sumpah sira kabeh kok dadekake dakhalan ing tipuan bainakum ing dalem antare sira kabeh ay makron tegese tipuan wa khadi'atan tegese tipuan rajaa ayyaqdiya krana berharap yen to entuk sapa wong aya belugha tegese sampai sapa wong wayana lan memperoleh sapa wong minat dunya saking dunya memperoleh watarahu ing kebutuhane wong aya hajatahu tegese kebutuhane wong dindekne golek ilmu misalnya contoh ben dadi contoh ilmu agama ben dadi kiai murid akeh para politikus akhirnya sowan kabeh misalnya ngono ya. Terus kemudian menentukan apa jenengku pilihan sehingga diikuti dukung A dan dukung B misalnya engko ujung-ujungnya entuk apa jenenge bantuan misalnya contoh seperti itu. Lah apakah ini salah ya kayak niate wonge? Makanya di sini niat yang paling berperan. Nek niate wae waktu tujuannya memang untuk seperti itu. Jadi dia masuk kategori yang nomor apa? Ketiga yaitu rajulun istahwadha alaihi syaitan. Itu wong sing dikalahkan oleh setan. Ya. Tapi nek ndekne tujuannya gak itu. Ya apa ono kang sing ora ngono? Ono. Dadi wong berjuang dia mlebu nungoni bahkan mungkin nang perpolitikan tujuannya enggak seperti itu ada. Jadi boleh enggak seperti itu? Ono. Hujahnya ada. Sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani di dalam muqaddimah kitab Lawaqihul Anwar. Kok ono wong sing nang kono sebagian aulia ya, sebagian aulia tuh memang menutupi kewaliane itu dengan ikut masuk di dalam kancah perpolitikan bahkan. Loh, aku ngerti iki ya kaget betul. Kaget aku ngerti iki. Ternyata ono hujahe. Sebab Imam Ghazali itu termasuk ulama yang menentang model ulama-ulama lain yang ikut andil dalam apa jenengku perpolitikan seperti itu. Imam Ghazali. Tapi ada orang-orang seperti Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani yang telah menyuguhkan ternyata ada perilaku wali-wali yang lain yang di situ malah nunjukkan dekne iku apa
ikut andil masuk dalam kekuasaan. Makanya sekali lagi, ketika kita nggak bisa ketika menilai misalnya contoh, iki ono si ulama A misalnya, iki ono sing kenceng kekeh gak mau nengoni apa perpolitikan, dan itu baik. Jadi kok malah ketika ono pejabat datang ke rumahnya ditolak. Nah, malah gak ditompo malahan ya. Ono ulama perilakunya seperti itu ada. Biyen Mbah Dullah Salam ketika Gus Dur meh sowan wae gak diterima lewatnya apa jenengmu? Buri, dianggap tidak sebagai apa? Karena menampilkan dia bukan sebagai presiden. Waktu itu Gus Dur presiden ya. Jadi karena apa Mbah Dullah tidak mau menerima adanya orang pemerintahan masuk ke beliau. Tapi juga ada ulama-ulama yang enggak demikian. Bahkan ikut andil. Makanya kayak ono sing kayak Abu Yusuf Al-Qadhi, sampeyan pernah di pertama kali nemen kitab iki terangke Abu Yusuf Al-Qadhi. Jadi ada banyak orang yang tidak mau bahkan ketika Abu Yusuf wafat gak gelem nyolati. Ya, gak gelem nyolati kan ya diceritake. Gak mau mensolati Abu Yusuf Al-Qadhi. Bareng ono Hasan Abisi basa apa saya lupa ya. Ya diimpeni ketemu Abu Yusuf Al-Qadhi, ya Abu Yusuf piye kondisimu nang akhirat? Ya kondisiku apik-apik wae di ngapura karo Allah Subhanahu wa taala. Lha napa kok ngono? Sebab aku kelas karo santri-santri sing golek ilmu tetep walaupun aku sibuk nang apa jenenge nang pemerintahan qadhi hakim waktu itu, tapi saya masih apa jenenge masih gelem ngaji ngulang santri. Sehingga gara-gara rahmatuhu bi talabatil ilm di ngapura ambek Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu sekali lagi ulama modele iku macam-macam berbeda-beda satu dan yang lainnya. Ono sing ulama ku milah kere. Di uripe pilih kere. Kayak misalnya sapa jenenge Abdullah bin Ali Al-Haddad misalnya. Bahkan mbek dunya nek iso aja. Tapi juga ada ulama yang memilih sugih. Rata-rata thariqah Syadziliyah itu sugih-sugih. Makanya sampai sebagian wong iku nek pengen rezeki lancar maca Hizib Bahar. Hizib Bahar iku sing digawe apa jenenge iku? Sing digawe wiridan saka Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili. Nah, iku ana sing ngono. Itu karena apa? Karena artinya itu adalah bahwasanya sebagai ulama itu mempunyai maslak, mempunyai jalan metode yang berbeda-beda satu dengan yang lainnya. Lah nek sing wong bento akhirnya ketika mendukung A yang dia nyalahke sing B, ketika mendukung B nyalahke sing apa? A. Nek sing alim delok kowe posisimu ning ndi? Nek delok pawakane bulan kira gak kuat iki. Ha, misale lek sugih wae nek ngono kan yo. Ya to cocok ora? Cocok kan ngono yo. Lah cuman kita kok sugih lali lah gelem ngaji deh. Misale ngono. Malah kere wae. Misale ngono ya. Jadi ana carane dhewe-dhewe. Ada caranya sendiri. Wa huwa utawi rajul tegese wong lanang asal itu sing nomor 3. Ma'adzalika sertane mengkono-mengkono ndadekake ilmu sebagai perantaraan golek donya mau. Ai ja'lil ilmi tegese ndadekake ilmu wasilatan ing perantaraan ilatil kal aghradi maring mengkono-mengkono tujuan yudmiru iku menyembunyikan sapa rajul fi nafsihi ing dalem atine rajul ai qalbihi tegese atine rajul nyembunyiake piye annahu ing sak temene rajul indallahi ing dalem ngersane Gusti Allah iku bimakanatin iku ing dalem posisi kedudukan sing tertentu. Dindekne nang kono menyembunyikan dalam hatinya seolah-olah dia itu dalam hatinya itu dia seorang yang mempunyai kedudukan istimewa mendengarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah, aku ki walinya pangeran. Wah, ini aku ki ulama. Dia nang hati dalam hati kecil dia menyembunyikan hal itu. Makanya sekali lagi sing angel ku niat. Saya apa? Niat. Noto ati ku wangel. Dan itu perlu latihan. Ketika apa jenenge iku misale kayak Imam Nawawi dhewe, aku bolak-balik ngomong. Syekh Nawawi Al-Bantani itu ketika menulis kitab nyarai kitab hikam. Bisa saya ndok kitab jenenge Misbahul Hulam. Iku Syekh Nawawi Al-Bantani itu ketika nyarai kitab hikam, beliau itu diminta oleh biasanya ya ulama ngarang kan diminta oleh apa? Orang lain, santri-santrinya. Ya ketika Syekh Nawawi Banten ku diminta oleh santri-santrinya untuk nyarai kitab hikam, beliau tidak berani. Wah, aku orang ahli tasawuf, saya bukan ahli seperti itu, saya enggak berani.
Tapi suatu saat kemudian beliau menemukan sebuah naskah kitab. Ya. Naskah kitab itu jenenge An-Nahjul Atam. Jadi An-Nahjul Atam fi Tabwibil Hikam. Jadi kitab hikam tapi dibabe dibedakan dengan hikam pada umumnya. Ono bab-babe. Beliau menemukan naskah itu lalu kemudian beliau wah iki kitabe kok apik iki. Eman nek gak dia apa? Disarai gak terangno wong santri. Akhirnya beliau mensarahi. Di situ dalam mukadimah syarah tersebut dinamai Misbahul Zulam tadi, beliau Syekh Nawawi Banten tuh menyebutkan begini. Janjane aku ki yo nulis ngene iki kadang sik ana rasa pamer, ana rasa riya. Ya. Tapi saya kemudian teringat makalah sebagian ulama yang mengatakan kharibatid dunya munzumatal muraun. Dunia itu akan hancur ketika wong-wong sing tukang pamer wis do mati. Wah, aku maca iki iku aneh kok iso malah dunia rusak gara-gara apa jenenge iku wong sing pamer riya. Entek. Ternyata Mbah Nawawi iku menerangkan bagaimana iya. Bisa iki ngene, andekan contoh wae, wong membangun masjid kok tak izin misalnya. Kok nunggu bantuan ikhlase wong kok nunggu bantuan duit kok ngenteni ikhlase wong. Ada jadi. Karena sing di ikhlas paling dihitung berapa? 1000 ikhlase jam yo. Tapi nek misalkan kok ditulis Burhanuddin 1 juta, misalnya besok diundangkan nang ngene apa? Disebutkan nang ngene Mas masjid misalnya. Kira-kira masjidnya rampungnya cepet to gak? Rampung. Cepet. Pemenang mbak ana pilihan barang. Misalnya iki DPR saya akan milih kamu jika kamu apa jenenge membantu pembangunan masjid saya. Bahkan dibantu 5M langsung. Misalnya ngono ya. Langsung 5M. Tingkat 3 langsung kan Isam yo. Tapi masjidnya jadi loh. Jadi dunya hatam masjid ki lho. Iku nek ora nggunakake wong pamer gak jadi. Gunak lah wong ikhlas yang saleh bagane wiridan wae. Dadi lan bagan wiridan. Lah sing ngono-ngono kuwi iku biasane wong sing pamer-pamer. Makane Mbah Nawawi akhirnya ngono, kharibatid dunya munzumatal murade. Jadi ketika seperti itu ya udah, saya tak apa jenenge tak ngarang kitab walaupun sono rasa pamer sithik, mengko sapa ngerti. Nah, dengan beri Mbah ngendikake, siapa tahu dengan ini kemudian saya mendapatkan doanya orang-orang yang membaca kitab sehingga dosa pamerku dihapus gara-gara ana dongane iki mau. Jadi Allah sebagian ulama juga gitu membangun pondok. Diceritake Mbah Nawawi Banten di situ. Membangun pondok, ya, bangun pondok kemudian membangun pondok delok jangan bangun pondok kok krana apa ben sepane ngene, kayak mau misalnya dianggap kiai dan yang lainnya. Ya wes mungkin iya saya awal-awal ada rasa pamer dan yang lainnya ya. Tapi kemudian setelah itu saya nanti untuk dongone karo apa? Santri-santri ini mungkin ono santri sing alim misalnya. Kemudian ilmune manfaat gara-gara kuwi pameren dekne dosane iku disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Makane nek ngamal ora usah terlalu nunggu ngenteni ikhlas dhisik. Walaupun diusahakan nek iso ngamal sing iso sing ikhlas. Sing topo sing ikhlas. Tapi nek ngamal aja ngenteni ikhlas. Nah iku lho. Kok kaya ngono kuwi. Jadi enggak apa-apa asline lho. Nah, tapi ngono Ijab ini seni untuk mengolah hati. Seni mengolah apa? Hati. Nek pengalaman yo, pertama ngaji iku mesti ono gayane sithik-sithik. Pamere sithik-sithik. Engko nek wis suwe kita pamere suwe iki ilang dhewe. Lho ki tenan. Wah, ketake buaya pemenang nang ngarepe saya Joko anjo nang ngarepe cewek-cewek. Wah, wis. Buaya diketake pintere misale ngono iku ya. Langsung dekek. Tapi biasane engko slot suwe 3 kali pertemuan, 4 kali pertemuan wis ilang rasane. Pengalaman saya pribadi seperti itu kan. Kemarin ben Joko anjo. Wes iku tenan kampus ya. Kemarin nang kampus kan. Nek ki paling tingkatmu kan RT yang ngono kan. Iki beda. Ya nang kampus beda nah iku ya. Wes. Utai lafal bimakana iku bitai kelawan ta al marbutati kang dititik kang dibundeli. Ora tak mabsuta. Kama keterangan kala kang dawuhake ing mas sapa syekhuna sapa guru kita. Rupane sapa Yusuf As-Sumbulawini, Syekh Yusuf As-Sumbulawini. Ay azamatan tegese keagungan ay azamatin. Mana ya? Tegese keagungan wartifa'in lan kemuliaan. Utai lafal wa huwa utai makanah iku
masdaru makuna iku masdare lafal makuna bi dhammil kafi kelawan diwaca dhammai kaf kadza ing mengkene kadza iku kadza keterangan kaya mengkene fil misbahi ing dalam kitab al misbahul munir ya misbahul munir karangane al imam al fayyumi. Misbahul munir iku beliau menulis semacam kamus fikih. Jadi kalau nggak salah seperti itu. Jadi Ar-Rafi'i punya kitab namanya Asy-Syarhul Kabir. Kemudian di dalam Syarhul Kabirnya Rafi'i itu ada bahasa-bahasa yang sulit difahami. Akhirnya digawekno kamus kalau Al-Imam Al-Fayyumi jadi apa? Al-Misbahul Munir seperti itu. Maka jadi kamus cilik sakmene, sama saya ingat. Cilik sakmene. Maksudnya tebalnya segini, Pak. Tebalnya segini. Kalau kamusnya tebalnya segini, ya, tebalnya segini. Wa dzakara nuturake sapa Al-Jauhari, Imam Jauhari. Ini punya kitab namanya Shihahul Lughah Al-Arabiyyah. Fi faslil kafi idlam fasal kaf. Nuturake annal makana ta sak lafal makana iku bi ma'nal manzilati kan gunake makna manzilah. Wa huwa utawi ikilah mau makana iku min kana sanging lafal kana. Wa fi faslil mim lan idlam fasal mim bi ma'nal istiqamati kelawan gunake makna istiqamah. Wa huwa utawi ikilah mau makana iku mim makuna sanging lafal makuna. Iki bahas bahasa iki ya, bahas bahasa. Lah kenapa kok dia merasa sebagai ulama litisamihi krana bersifatane ikilah mau wong ai litikhadhi tegese krana jupuke wong jupuk simatan ing tanda-tanda ai alamatan tegese tanda-tanda linafsihi kedua awak dhewe ne wong tanda bisimatil ulama kelawan tanda-tandane ulama ai bi alamatihim tegese kelawan tandane ulama wa tarassumihi lan gambar kene wong ki mau ai tasawwurihi tegese membentuk dirine wong ki mau birusumihim kelawan bentuke ulama. Jadi dia menampilkan diri seorang apa? Ulama. Nggone jubah misalnya ya. Terus nggone udeng-udeng mbek yang tangane nyekel apa? Tasbih. Jadi astagfirullahaladzim ya. Saya ngono aku ya. Nek biyen aku karo ana gaya kala-kalan iki ngono. Misalnya Burhan mbek kancane telu. Saya Burhan kan jenggote tok dawa sampe. Jadi ndek kancane telu terus Burhan edok-edok nggo jubah. Ya. Terus nggawa iki nggo udeng-udeng ngene iki, nggawa imamah. Terus ngono nggo jubah, mek nggo sorban, nggo tasbih. Ya kancane kon nggawa apa jenenge nggawa tas. Sing loro kancane nggo tas edok-edok nderekke apa jenenge Mbah Burhan iki mau. Misalnya. Jadi dia menampilkan diri sebagai apa? Ulama. Padahal dia bukan ulama. Makanya sebagian ulama mengatakan seperti itu. Menampilkan diri memakai baju ulama. Ya. Utawa ngetokke awake nggo tanda-tanda kaya tanda-tanda ulama sementara dia bukan ulama itu hukumnya apa? Haram. Jadi sampean dudu ulama kok nggawa klambine apa? Ulama. Haram seperti itu. Bisuratihim kelawan bentuke kelama ulama fi ziyyi ing dalam baju. Lafal ziyyi bi kasri zayyi kelawan kasra za. Ai libasi tegese kelambine wal hayat lan tingkae. Wal mantiq lan omongane. Ngomongnya juga niru kayak ulama. Ya ulama misalnya. Gimana? Misalnya ngono kayak seperti itu. Contoh. Ai kalami tegese omongane. Utai lafal mantik iku masdarun iku masdar mimiyun kang bangsa mim. Ma'atakalubihi serta ning gragase ikilah mau wong. Ai tawathu bihi tegese loncatane wong wa musara'atihi lan cepet-cepete wong ala dunya ing atase donya. Zahiran dalam sa zahir wa batinan lan sa batin. Dia tampilannya kayak ulama tapi sebenarnya ndekne ngragas golek apa? Dan nek ngene iki piye? Fa hadzal rajulu mongko utawi ikilah wong lanang asalitsu sing nomor 3 iku minal halikina setengah saking wong sing hancur wa minal hamqa lan setengah saking wong sing dungu ya kumprung ya
Wal hamqa utai lafal hamqa iku bi fathil ha'i kelawan diwaca fathah ha wa sukunil mim lan kelawan diwaca sukune mim. Wa bil qasr lan kelawan pendek hamqa. Jam'u ahmakin iku jama'e lafal jam'u ahmaqa iku jama'e lafal ahmaq. La wa hamikun lan lafal hamiku utai lafal hamikun bi kasril mimi kelawan diwaca kasroe mim. Huma utawi ahmaq lan hamikun iku lil mudzakkari menunjukke makna mudzakkar. Wa hamqa'u lan utawi lafal hamqa bil maddi kelawan diwaca dawa iku lil muannasi menunjukke makna muannas. Kama kok keterangan fi shihah dalam kamus as-shihah. Lawa ma'nal hamaqi utai ma'ane hamaq bi fathataini kelawan fathah loro au bi dhammin uta kelawan dham wasfa sukunin li sukun wa huwa utawi lafal hamaq iku masdar maknane apa qillatul aqli iku sithike akal wa fasaduhu lan rusake akal. Dadi ana wong sing ngono iku ate wong sing dungu ya iki mau akale sedeng yo. Makanya ana wong kok gaya ngono kuwi akale apa? Makanya sampean ketika weruh aja sampe nang kono kowe tertipu dengan penampilan. Jadi ana wong kok tertipu dengan penampilan iku wong sing paling bodoh. Jangan tertipu dengan apa? Penampilan. Jadi innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Jadi Allah itu hadis kanjeng Nabi mengenai Riyadhus Shalihin ada, jadi Gusti Allah itu tidak melihat pada apa jenenge suwarikum bentuk kalian wa ajsamikum lan apa fisik kalian. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Jadi Allah melihat hati kalian. Tapi karena sampean urip nang dunya ya kudu penambahe toto. Ya karena wong alim, Pak Dudo iki, wong alim kok ora gelem nata penampilane. Wah, penting ati. Ya padha wae. Ndadekke akhire wong do ora mantep. Lha iku tenan. Makanya ana pepatah Arab mengatakan libasukum yukrimukum qablal julus wa ilmukum yukrimukum ba'dal julus. Jadi pakaian kalian, penampilan kalian itu yukrimukum qablal julus. Jadi wong iku pernah soalnya. Jadi penampilan kalian tuh yukrimukum qablal julus. Mulyakno sampean, menjadikan sampean dimuliakan oleh orang lain sebelum sampean itu duduk. Pernah soalnya saya itu belak-belak cerita aku ngisi acara nang ngene Barawa karo Kang Ali Kasmiran. Aku teko gawa sarung belak kambi pendek. Pak Alis nggo celana malan, pakai baju pendek juga. Pak Ali Kasmiran nggo baju putih panjang. Kan ada sarung. Ketika turun, sing disalami cuk tangane malah Pak Ali Kasmiran. Lah iki padahal Pak Ali Kasmiran itu banseres. Itu satu contoh. Jadi, itu bener. Aku ya guyu wae. Dikirane moga-moga sesuk ayo. Dikirane kiai ini malah. Dan sing isi aku sama Pak Alis waktu itu. Akhirnya apa? Ketika tampil lho, tampil kok iki malah. Ya beda lagi. Makanya sekali lagi libasukum yukrimukum qablal julus. Tapi nek wis lungguh tampil, makanya dinilai bukan lagi pakaianmu. Bukan lagi penampilan kamu, tapi wa ilmukum yukrimukum qablal julus. Ba'dal julus. Nek sampean wis lungguh, wis tampil, maka yang dinilai itu adalah kemampuan akademisi kamu. Jadi kudu duwe loro-loro. Makanya nek cara guruku, sampean punya ijazah itu penting-penting. Kamu misalnya S1 dan penting, kenapa? Libas hukum termasuk libas itu adalah apa jenengku? Ijazah. Oke meh tampil nang ngene perkotaan. Iku nek gak duwe S1 syariah ketawa jenenge ngalim kowe tenan. Iku gak yukrimu hukum tenan. Ya, gak yukrimu hukum tenan. Gitu lah seperti itu, ya. Wa madhihi utawi madhini lafal ahmak iku hamiqa lafal hamiqa bi kasril mimi kelawan kasrul mim au dhammiha utawa dhammai mim wa masdarul madmumi utawi masdar sing diwaca dhammai mim iku hamaqatun iku hamaqah aidan halimane al maghrurina kang ketipu ail makhdu'ina tegese ditipu lisyaitani kedua apa
setan. Walhasil intine mau ya, intine kita nek golek ilmu sampean kula kabeh kula sing mengajarkan, kita harus berusaha untuk memperbaiki apa niat. Tapi bukan berarti ketika niatnya udah iso ikhlas terus kemudian mandek golek ilmu enggak. Karena ketika sampean golek ilmu terus, insyaallah ditata oleh Allah Subhanahu wa taala dadi apa? Ikhlas. Perlu apa ya? Perlu perjuangan, perlu latihan, perlu apa? Melewati satu masa tertentu, proses kebiasaan sehingga menjadi wong sing ikhlas. Wis wallahu alam bissawab. Moga-moga besok.